Ki cekel penak to gedange. Lagi apa? Lagi main gedang apa? Gedang yo ki gedangan, nek kon gue. Enggak. Lah yo kayak Mahal. gedangan. Mahal. Gedang. Kayak gitu. Ajari apa? Aku gak butuh. Nah iki nyanyi kok. Ya, ayo masuk. Panas panas panas. Selalu, selalu, selalu. Panas dan harutan. Harutan, harutan, harutan. Panas panas panas. Selalu, selalu, selalu. Panas dan harutan cendol dam. Tendal, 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 tendal. Cendol siapa? Ini mami. Loh, masa di cendol rumput laut kan? Rumput laut. Tadi ini kan kono. Jadi lu rumput laut. Aduh, kono laut. Mangkone nek darat kok. Apa ono? Mas, nek ndi iki lah. Jalan. Jalan-jalan lah montore. Oke. Lah betet ora. Oh, iya deh, aku lagi tidur. Lah ki montore nek iki apa gak? Kono. Mas cek. Siap. Siap. Pot. Pegel kabeh aku lah. Gila. Apa weh? Gabut memang. Mulai Endi. Ya biasa ta lho. Mesti gula angin. Sik. Gula angin ra. Jelek. Wong sak sowen ya ditendani yo. Sampe sampe. Jami anu. Wes ayo dhewe. Gue kresek lah apa wae. Lho, are gula angin. Nek ndek tak lihat. Jadi angin to. Nek to. Jelas. Kamu saling bubes sing jadi lah. Lah aku ra duwe kanggo ade banyu. Boleh sana lo. Matanya aku tidur tak bezi, bezi ya. Apa iki? Nyanyi. Duh. Lower ning ndi wong e? Dereng akon tuku es malah. Lunga dhisik. Kapan lagi ya? Bos, tak enaknya sebenarnya makan kamu pada sekolahku. Jam ini kyo, selain seperti lamuk, manuk deh. Lamuknya hilang. Oh, manuk deh lah. Hilang, hilang. Terus jadi mati sekirang-kirang dino mingguan ini kok.
pikiran udah lah. Gede lagi. Sek. Ya bahasa. Iya. Kill. Triple Maniak. Safek lah. Kayak kamdun kalau iya enggak kayak. Tersangka wes. Tersangka kayak. Mana aku nek di gerek urungane tok lho. Piye? Raimu bagus. Udah wong iki. Mene. Tak ceritain lagi nanti. Apa? Apa? Terus mene wae, mene. Mene lho, tak ceritain mene. Kenapa to lah? Kowe ti nyamuk apa ora? Apa? Nyamuk? Mano? Oh, mano ubuk katok itu. Duh. Ora goblok. Ya mungkin mano pengen nanti lah kok. Aku yo roti semprotim yo. Aku yo roti, wong aku lagi teko yo sama kono. Nek tak iki ora ono normal. Lah nek menawa wae nganu. Kok nganu mene terus ento-ento mene apik-apik. Ora tau, jenenge wong aku iki wong apik. Wah, seret gila, seret. Seret lho. Lah ada aku sangko dempet tekan kene. Terima to. Oh, dilo ngopi wae. Motormu merapat apa ya? Kubah ramane nemboteng ke cewek san. Awas, bahaya dikit. Gak motor kan? Iya kan. Wah, kuraan mau di anak sama rambut. Nek rasa lemon tenan kurang ada jujur ah. Enak tenan kurang lemon cicipane. Matane lemon tenan juga rasane geri. Lep kok iya, campur rasa lemon. Ya ini ya. Siap perasaan begini surah. Saya itu sih. Benkintir, orang. Enak tenan aja jelok, krim. Jeruk lipis ya, ayo tutup-tutupnya dikit dulu. Enak tenan, lemon tenan. Lemon. Tamu kemenye. Coba ngombe ra gue kan. Yang ngombe ne. Ya itu kok ora ana gelasé ngono lho. Ngene aja ngelok ora raos to. Ya kok nak mlebu rung kene lho. Ilek ya. Lah irung ki yo bodis piro? Ya, ilah. Irung cilik ora kuat mlebu wis ra. Sak sumur yo. Sak kontong sumur yo. Sak tahu aku yo. Yo. Lah, piye iki yo? Mangan sego yo, rak kolu ngono. Mangan apa jagung yo? Katosen enake mangan apa yo? Lah ki krikil korel blender pangane entar. Ini betul. Kasur yo, kempuken. Turun nek meja yo katosen, penake turun dia. Yo tau kan lho gitu. Nganu iki terus kate. Kok sabar terus. Kapan le ora? Wes lah kono mulai. Jujur mel aku.